Senarkan madu laras diabrikan ke MCN Desa. Apa sih bisa joget? Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangu. Nganti lingsir sengenge ning ana kene. Awas gunung. Cocok monggo mriki pun pinarak ngajeng mriki pun gayeng e mriki sing penting gayeng ae cek gayeng jane-jane kang mas ning ngendi arep pasang watu sajane pri Okay.
teman-teman saya berani. Pak Herno, niki sederek-sederek ibu-ibu mas-masnya diaturi jumeneng. Nggih, tiga yang ke. Diaturi jumeneng. Ayo, jumeneng. Pakai jalur aku jadi karo MC. Orang juga sebetulnya ngadil. Niki M, saking pundi pak, Pak Herno. Ibu-ibu saking pundi. Oh saking Sukoharjo. Mangko? Bos gabah. Ketinggalan kok mboten meyakinkan toh mas? Meyakinkan nih dek. Oh saking Cilacap. Es tuh niki. Bos gabah cemplok. Iki yura yakin nih. Saking pundi? Oh ngoten. Balane Bose Hanarjaya mas. Bose Hanarjaya Pak Narti. Ngerti yo. Nggih. Kula nggih boten semarep nak Hanar Dinono. Nggih to. Jane-jane Kang Mas ning ngendi? Setopan masuk, yo.
teput peneng kuburan kuwi apa? Kuwi jenenge pocongan. Ya ya abang-abang ora kota apa ke kuwi jenenge rambutan rambutan masuk gondal gandul ora sarungan. Waduh kuwi apa kuwi jenenge kentongan. Yo yo gondal gandul warna-warna. Yo yo kuwi jenenge apa? Terong ana tomat. Cih, terong tomat. Kendal gandul ana kuping. Apa dik? Iki ngono anting-anting. Anting-anting. Tak takon ya, Mas. Kendal gandul sing bakowo. Iki kuwi apa, Mas? Iki kuntine Mbak Tini. Apalagi becak sing semangat leh bekso. Kaya biasane nek mancal becak sing rasa ya Pak lagi ya. Monggo Gong tengah mriki. Tengah dibeksani. Monggo Gong jumeneng. Bandung Surabaya yen wis kadung mbok kapakno Mas mbok kapakno lo Mas ya tak sidakno to Dik Rama yo yo leren yen jangkane turung apa tembok ding celone jare kapok kok enjuk maneh penak yo di penak kok penak kok Mas Rama yo yo wira kenyo-kenyo alah ya narakui aku ya emang pokok ya nasliramu aku mah lo Mas aku nek laku ya mah kok iki Mas iki to yo yo ramane dolli boteng sambi kolong palang menclok neng godong piye Mas sing disayang kok duwe e uwong atoto wala ala arama
orang kayu mlan dinggo kanjel pawon kodong gedang separo bayi pingin janding ora kelakon trimo nyawang putune bayi ejajo kodong ngeting lo kodong telot masak gule wis duwe bojo jane koneko bunda rusak remah tanggane aku seneng ra sepedani sayangi birokone lodu aku seneng karo slirani sayangi kok wis duwe bojo sekolah ya mas suket telas kota nana sore hatiku ngenas mikir MC kasih serangan paguyuban karawitan madu laras siang menyekau makaryo pidalemipun Roko Mas Harno mapan wonten ing Korowelang Banaran Sambung Majan Seragen. Mong semene pungkasane tali katresnanku tali katresnanmu wis pecane ku ditinggal awas pepunjanku monggo Mbak Muji. Wis kondo aku nesto lan ora bondo dunyo man yektine mung kepranan bareng saiki kenyataan mondayo swa aja citra pan kau sokai ono madu laras madu laras kang mas sone sone hanar jaya hanar jaya enak tenan. Mongse men
pungkasane tali katresnanku. Tali katresnanmu wis becane ku ditinggal marang pepujanku. Jenengan apa kula? Mriki monggo. Mbok yo eling saya suwe saya mundhak yuswa. Saya mundhak yuswa. Aja citra. Wong citra bakal ngembangi godho. Terus Mbak Suwun, Pak Emrah, Jean. Senang dengan Dulara di Goyang. Asoi. Mbak Mun, ayo ini Mbak Mun. Atani. Ini apa nih kan GMC Indonesia. Hanar Jaya Sound System. Bangga Pak Panio, Sak Rencang, Sumeneng. Mbah Men Senter AC Mas Nar Mas Neng pertolong pungkro walingmu karo aku yen jalo tibetro lantini jagone kluro aku buta makto kowe karo rasa perlu yeah. Kutu-kutu dan ketemu karo saliranmu terang ngecek tak anti rindu wengi tangan iki moga dadi jam. Ramatku nalikone ana rakulan ae jan lega Mas Arno yakin lega ngene sampean iki monggo Mbak. Yeah.
wancine jagone kluru aku budal metu kowe karo Serno, monggo katur.